Cakra Kusumaning ayu diikuti tali brata. Yen ngono aja suklang aja kuwatir Bratasena. Apa kowe bener lan kowe saguh Sena dadi suliye pangane Prabu Kalabakar ngelingana kowe diparingi boga kawulan kowe di kepotangan budi karo Taman Sena. Yen laku sabu matan kinarya karane Prabu Kalabakar menawi aku matur gering sumpah mboten umpami Kusumaning dikundi tali brata pati manjing wonten ing kepungkuran piwah Nyai Wijrapa kula nyebadhi nganti Raden Bratasena kinarya garanipun Prabu Kalabakar. Ya yen kowe ing ati-ati Sena ngati-ati ya Sena rukmana darmaning satriya utama Brastawata Anggara Murka sapatine Prabu Kalabakar muga-muga mangya kawidadan karahayon Sena. Ya pamuji tak jaluk tiba-tiba Panjenengan menika sih kula pun bagong
Ingkang wonten wingking kula Petruk kantong bola kalian Raden Bratasena kula niku abdine tak jabel basaku. Akhiran padat yo iki. Jangan. Kita jadi jam 7 bubar. Dulu terus kita Pak Mujid. Masalah kalau bubarnya pakai jam 3 malam. Negari urusan dapat. Mawi katine wis ditonke ora. Matur nuwun. Harus berkumpul. Penyekat orang Sidoarjo Kejelangan Pak Hartono di Arab Rabu Istrani Empok sekolah diri libur lagi mangking ke mangking kusuman ngayu sasamun lega wonten madyane petapan
ngaturi kesinggihan kesumaning ayu yaitu pamuji murah suci apa resi pamuji kuwae tampan inggih caketaken nuwun sewu kula menika panuh nembe semisal menika panjenengan menika kusumaning ayu menika putri saking budi dados pangertimu aku Dewi Kunti Talibrata garwane Nrsimha Prabu Pandu Dewanata dening aduh nyonya senggan kula boten kinten yen tapa duka menika ngantos kersa pinarap wonten ing pertapan panah hilang sabanjure kuwi sapa resi dados karuningan kula menika pun Resi Wijrapa. Menika iki legawon wonten ngajengan menika sinten iki anakku ing Bandung ya kuwi Wijrapa ingkang nomor loro ingkang gagal piteksa kuwi